setya satu wit biyen nganti saiki bebasane batang kepapa obar sumunar andika pangayomanku lair batin kuwas nyata mung andika mune kurang ngarana tanda yakti paseksene ringi kalane datan lesu mugi lestari mugi antuk berkahe ngawiti andika mong tanah salimpah panyawanaka setya kula tansah lam-lami. Rias Asri Septi Pahes bubli temanten sampun rampung monggo kinanti miyos kemawon krono ing samengkya titiwanci sampun nedahaken purna. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane batang
berkae ngewidi andi komong tanah Seprene nggonku ngenteni Jahanti iki prasetyane ati aku tresno mring sliramu duwong ayu raile wektu Sekejar legah Pak Haji dan Pak Haji Agung Cindy Laras Anar Jaya Sor ngenteni Jahanti iki prasetyane ati aku tresno mring sliramu duwong ayu raire
wireless e. Najan aku bocah gunung toh banget dunungku ora usah kate nganggo bingung yen toku Yuri pancen isih dadi lakon ninggal istri ramu ora-orane yen bakal kelakon pepisahan karo manku Ojo nganti aku nek nyanyi caping gunung anu putri gunung paling gething nggon kene iki. Zaman aku mbiyen jek lurah duwe bengkok kuwi lho duwe SK anu. nggih Alah ya Mas kuwi royokan. Bareng aku wis gak duwe apa-apa ki mung alah ya Mas nemboh. Mbiyen aku jek lurah nganggo seragam nyanyi iki no royokan alah ya Mas. Bareng saiki kok emoh. Ngadino Tinapeno ing rupiku ala yo mas yo mas yo mas yo mas yo Pimu. mas Alah yo Mas iki kepeksa mergo sing Loh, kok salah terus to Pak jenengan iki ya Kepeksa. Allah. Nek- Berarti jenengan iku negatif thinking terus ya. ora kok sing tak negatifi ya khusus ora angger-angger wong tak negatifi sing tak negatifi ya nggone Cindilaras iki lho. Apa nek Diana nu lagi petuk aku pisan lumrah gak gelem ya Mas ning nek petuk neh sok ben kowe gak ndang ya Mas ya dan dek men pas jenengan jabat lurah kula ora tau nyinden ning daerah jenengan kok kok gak tau to kae gak tahu Pak dadi kula mboten ngertos lah dadi lurah yo kapan ngono kula ora ngerti yo alah ya iya to zaman semono kowe kelarangan marai oh lah nggih jenengan tidak kuat tok dek men dadi lurah ra kuat nah saiki ra dadi lurah terus tambah ra kuat luwih dening kuat ki aku Malahan. nyatane gak dadi lurah malah lemu malahan lah liyane do kuru do stroke aku moh aku oh lah nggih moh nggih nah nek Perang Pak Lurah nganggur ki piye wong lemu ra enek penyaluran apa-apa piye aku ki nek Pak Srino kuat terus kan dek men ya Pak Din yo apa kowe ra kelingan ndang apa kowe gak kelingan Oh
Nah, Diana raya dadak teko Intan to piye? Kandhani ya. Nggih. Aja disuwuk sik, medley salah gungkas. Iki karo ngecek Diana aku, yo. Niki lagu lawas dados nggih Radi Supe. Bener, yuk. Lanjut nggih. Iya no. Kaya apa yen sirupa ora ditayani lingan senyaku tanpa arah bacanggonku angkon jati gocekan pindho sing lagi asmaran kinang karo jempayo lan kok mrucut kok gendongan aku luput opet atiku njur kawan janji sing kok ucapake jebul lame sono ing lambe Diana aduh kepriye monggo Mbak Intan banjur gantos kula mboten napa-napa iya ta iya yo banjur apa kate kesing nyambung sing gak ngerti apa rasa Gusti nyuwun ngapura Sinden laras wonten telepon kadang kula sepuh Mahyanto. Ana randha manggon ngarep omahku yen weruh aku dheweke guyang-guyu yen aku ngerti aku namatke carane mlaku saya digawe-gawe kira-kira umure 57 wis meh padha karo yuswane ibu aku ora ngerti apa karepe saben sore aku
dikirimi roti suwe-suwe atiku saya munda bingung kudu-kudu kepengin neng omahe kok delalah ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekne atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe coba Mbak Rini duet Mbak Rini anu kok tambah enom kok ana rondo manggon arep omahku yen weruh aku dheweke guyang-guyu saya yen ngerti aku namake carane aku saya digawe-gawe Kira umure 57 wis meh padha karo yuswane pakku aku ora ngerti aku ora ngerti piye yo karepe jan pengen saben dina aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya munda bingung kudu-kudu kepengin neng omahe kok delalah ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe pun matur nuwun
ora misra Tandha tandha mata sing tak tampa sanadyan amung sapele ngelingake kabeh lelapete kaya rembulan lumaku kang madani wanci dalu kaya tumete sing banyu ngademake mas ngene atiku kae tandha mata tanda mata bersajani ati tresno Shalalaya nadyan ati Ya, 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 gawe ning nyatane mung katon neng mata Hae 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 Alaske Mbak monggo barin Tak sorry Tak simpen ana kamar dadi seliramu tak simpen ana atiku liya waktu bakale ketemu nggih matur suwun Adit biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa open peteng denang rinoso wong ayu mbok aja bingung lawo sateman cendro kaya wong kelangan betong delek-delek wekasane urung Cindil Laras memang untuk Anda nggih. Nggih, derek memuji Mas Yanto nggih. Niki isih sedulur dhewe wong saking Jambanan nggih. Monggo Mbak. Tak suwun marang sliramu kok aja lali janji prasetyaku tresnaku kang satu tetep tulus krakati jiwa
bebasan wanci panglong tanpa berbatang dedekang rinoso Bandi guys, terbanyu guys. Monggo Mbak. Tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satuku tetep tulus ngrengkani jiwaku. Nggih, matur nuwun. Semoga para pegayang diberkahi kalian para witan muda Cindelarasi. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu papojanku ati susah mong kangen sliramu. Reno wengi tak anti-anti aku ketemu nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani. Eden nyuwun tunggu pangestu panjenengan sedaya para tamu benjang tanggal 3 Setunggal wonten dalipun kula piyambak anggelar pagelaran krawitan Mardi Budaya sinden wonten sekawan Seniwati wonten 14 mapan wonten Padukan Gayaman Pondok Jati.
suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu papojanku ati susah mengikir seliramu Rino wangi tak anti-anti aku ketemu nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani matur ageng panuwun sedaya ngaturaken ing jarawipun Bapak Ibu tamu undangan ing sampun keparang rawuh keparang sugeng midhangetaken selenggan kanthi mardo-mardikan penggalih sinambi ngrapi atur pasugatan dalam undian sakepatipun sinambi hamersani midhangetaken kadang-kadang tindhe laras janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ora nandang uyung dene rasa tresna rina wangi nanging aku ora bisa ngemeni kadang kates dadi jambi setetes tresna kanggo tambah ati monggo Mas Kos panyuwunku wong ayu muga sliramu ora bakal lali senadyan sepindu tresnamu bakale tak tunggu tresna iki ora mendang saya sume saya tambah tresna digarap kecul Latana kowe rambandengke
Sekoyong Creation Sound System Hanal Jaya live streaming video syuting. Kata-kata kepingin jaket monggo. Ya, Mbak Sally, Mbak Eni. Coca-Cola, Mas Irul Pro, Mas Sarwoto, Sinawang ana netra, Mas Kusnadi ya. sapa wengi sing ra nandang tresno. Alayang iyang iyang alayang. Jan loro kuning lengkong-lengkong. Mama Evina, Mas Anas. Sing arah nandawu Rasa tresno rina wangi nanging aku ra bisa duweni kadang kates dadi jampi setetes tresno kanggo tambah ati Rani digoyang ya panyuwunku Mas Rojes. ayu muga sliramu kakak lali ya Mas Heri terima kasih ya tresnamu Salalalala. gak akale tak tunggu mangke kalajangan manar sewu kadang-kadang pemundut Tresno iki ora mendem saya manar sewu saya tambah manar sewu waton kowe rambanding senadyan aku wong ora duwe sari jamu godhonge mani aran suwera ketemu dadi pikiran ayo ya krungu lagune samiran manyar sewu banyu masan aja penak tenan ngono wae sari jamu kadang maniran semera ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran manyar sewu banyu masan sari jamu godhonge mani eran suwera ketemu dadi pikiran krungu lagune
samiran manyar sewu banyu masan sari jamu kadange maniran sawera ketemu dadi pikiran sayang krungu lagune samiran yo pangapunten bathose lali janjine sewu banyu masan sari jamu godhonge maniran suwera ketemu dadi pikiran sayang krungu lagune samiran lali Iya, Mas janjine Kos. anyar sewu Intun Diana dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tak awang mangung nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Intan tak SMS rambalesi apene basa enak yen tak telepon malah mbok pateni mangga aku lali janjine kandhane alesane mangkel ake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan Dek Intan ora teko janjane kowe ning endi adatmu sajak nyobriyani atiku sujana atur nuwun monggo langsung Pak Danang bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis kapitong ketika neng pinggir bengawan
saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka paring iki lan pasti kita sadremi lampahi neng pinggir bengawan wayah sore lan saya kelingan gawang-gawang esemu cah ayu gawe bingung ing atiku bengawan tansah setya kali sliramu eling-eling jamane semono wis duka pitong ketiga neng pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senajan kaya ngopo mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iki lan pesti kita sadremi nglampahi neng pinggir bengawan wayah sore lan saya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawemu wete pikirku matur nuwun Mas.